Gajah Mungkur berarti ning gajahe kuwi membalik ngono ya, Pak? Ora, kuwi jeneng membalik dengkulmu melocot kuwi ora. Gajah Mungkur. Wis rasa tok bahas jenenge Gajah Mungkur ki rasa tok bahas. Ora dibahas. Aku ki penasaran nih Gajah Mungkur. Ayo sesuk liwat nek gajah berarti nek Gajah Mungkur ketok apa nih? Wah, malah gawe mumet sirahku kowe iki. Gajah Mungkur ya ketok burine, ketok bokonge. Ya ora ketok banyune. Ketok banyune. Kok ketok banyune? Nek Gajah Mungkur waduh maksude. Pikiranmu bokang-bokong wae lho. Ya, Nano, mangga. Dek jaman perjuangan jor kelingan Lanjut. Neno jarene wis menang keturutan sing tekat janji ning saiki apa lali yo sinande-nande ning guna tak jagangi saka perlu tak informasikan karo penjelani keluarga Bapak Lazarus Saino lan Ibu Teresia Mariem nggone mahargya pahargyan tasakuran perkawinan Mas ini ya secara live streaming disiarke langsung di seluruh dunia lan bengi iki wis luwih saka 10.000 pamirsa ning seluruh dunia sing padha mresani mak bengi iki luar biasa ya. Matur sembah nuwun, mangga lanjut.
saping gunung diaturake ya panyunan saka penjane Bapak Basuki nganti atur muga-muga penjane Bapak Lasarus Saina lan Ibu Teresia Maryem langgeng nggone padha mangun bali wisma pinaring ana bagas kewarasan nir ing sambikala ya nak ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya mak iya ayo saiki genti ngaturake pesinden ya supaya nyekar ana sing nyuwun Kidung Kalaseba la iki sing rada angel nggon kene iki nok ya merga digoleki ning nggon gamelan ya ora pati iso masuk ya mula mengko dijoli lagon liyane ya monggo Mbak Tatin klintang-klintang numpak andang ngebet klintang ternyata iki Ibu Teresia Maryem iki ternyata satu produk karo kowe. Napa? Nek Bu Teresia Maryem iki bakul gedhok, kowe bakul geblek. Ya. Mula muga-muga kowe tak pujekke le bebojoan karo bojomu ya iso 50 taun. Ya. Amin. Bakul gedhok iso nanggap wayang, bakul gedhek ya kudu gedhek panjen. Bakul geblek ya iso kudu nanggap wayang. Nanggap sinten jenengan? Lah iya no. Jenengan tesih mboten nggih. Hah? Maksudnya tesih dalang napa mboten? Kowe sinden kok lambemu samber gelap to? Kok samber gelap piye? Lah wong nek aku kok sampean tesih mboten ayo dijaluk. Aku iki panjang umur wong kowe iki anak buahku. Bendina ya melu aku tak neidit kok mujak-mujake. Maksudnya jenengan tesih mayang mboten wong kula nggih nikah nembe pinten taun niki? Heeh. Pirang taun kowe karo bojomu? Kula nembe 7 taun. Lah isih 43 taun ya muga-muga aku. Ya ora ketang suaraku wis Yai Prabu. Ning tetep kudu tok tanggap perkara. Aku lho wegah. Aku wegah. Aku mung nguyah-nguyah nek tuwa iki. Ayo. Setan iki ora. Iya mah. Masa dalang nganggo pempes. Ning kadang kala kuwi sok ditakokke lho, Ti. Lah napa? Kuwi sing kadang kala ana sing wong piyai sing ora ngerti, kuwi paling sok ditakokke dan siji cara istirahatnya bagaimana nek setiap malam pentas, loro mesti aku sok ditakoni ketemu wong luar Jawa sing seneng wayang. Enggak gimana, Pak? Kok bisa enggak kencing ya? Nah, kuwi pancen yo ana rahasiane. Napa rahasiane kula nggih dereng ngerti lho, Pak. Jane ora perkara dalang ki digdaya ora. Yo dalang ki iso ngampet nguyuh ora. Yo kadang kula yo ngampet nguyuh. Ning pancen yo karena hobine mayang, kesenengane mayang, pikiran nguyuh ki lali. Saiki nak paca piyai lenggas mene nun sewu lho, ora ngarani piyai ngawu menika piyai sing seneng judi mboten. Ning nek wis ngedep kertu, wis to. Rong dina rong bengi ora nguyuh kowe betah. Saya menang. Iya. Saya kalah kok kuwalik. Anggere kalahmu niku bingung pikirane, ora gagas nguyuh. Ning nek menang nguyah-nguyuh ora ndelikke dhuwit. Iya. Oh, asline ngono kuwi. Iya. Oh, cocok-cocok. Mula mayang ki ya hobi ya kesenengan. Dadi nek aku mayang ngene iki ora mikir nguyuh. Iya, ngono ya Mak. Iya ora bakal kebelet. Ning ya tau kebelet ki ya tau. Nggih, kula tau ngerti jenengan medun. Nah, kene wis tau medun mayang. Wis nok mergo ora kuat tenan. Ning daerah Bantul ning Srandakan kono. Ah gara-gara kuwi wis tak amput wis ora iso tenan tak nggo ngeprak. Ngene iki kene mak celeng. Kene ngendi kok didumuk? Apa? Kuwi tangane kok ndumuk kono. Kowe weruh to? Weruh Ayo mripatmu sing cenanangan. Lah kula lho agi ndelok jenengan kok ya mak celeng kok tangane ndono. Ayo mbok tok penging. Ayo miki wae tak penging aja rono. Oh, ya wis. Iya, mak celeng ora kuwatan mlaku aku. Delale sing di omah kok ya nampa. Iya. Aku muni ngapunten nggih Pak, mboten napa-napa Mas.
Iya, ya syukur. Dadi rahasiane niku mboten kon fokus tengen nek jenengan nggih maya. Nah iya, pokoke wis nyinden ya fokus nyinden, rasa dadak mikir werna-werna. Sinden anggere kena adem fokusi aduh, mengko kepoyo aku. Ha kepoyo tenan. Mula aja sok celkap-celkop. Iya. Mboten. Ngono ya. Aja sik. Aja dirasani wis ben nengke wae, ora nguyuh menengke wae. Ah, nek mboten nguyuh ya piye? Ya, ayo. Pak Saino kalih Bu Mariem. Ya, kowe le bakul geblek ya tak dongak-dongake men kaya Bu Mariem. Pripun? Nadyan ming sak bakul gethuke putrane dadi kabeh iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Wong tuane perkawinan emas karo putra-putrane tanggapke wayang. Nggih, amin, Pak. Padha-padha le saka tela nggih. Aku bakul geblek rung pati opayuhe geblekmu larange ra jamak-jamak. Monggo ya rasane ya ora teko enak ya wis. Sing ngomong sinten? Ngene kula wis saiki wis laris lho. Ya syukur nek wis laris aja larang-larang. Ya. Lah, manut karo kekuatane. Kula manut telone nek telone larang ya bakule gebleke dadi larang. Oh, manut anu sumbere. Sumbere ngoten niku nggih. Jenengan anak nggih pun tau to? Pun tau. Wis tau ngapa? Maem geblek kula. Kae rak ora tuku rak ming tok sugo. Lah nggih kula ora muni tuku lho, maem. Mentok sugone ya ora pati enak. Lah? Mula aku ming entek siji. Siji. Tok tawani tanduk napa, Pak? Emoh aku ya. Arep wae. Arep apa siji tok wis. Siji. Kecut rasane iki. Kecut? Kecut kok njaluk meneh. Kecut njaluk nek kapan wong pangan siji kok njaluk meneh. Lah wong bar kuwi ya njuk murah-murah, enake geblekmu ngoten iku kok. Nah ya. Kok ora? Kecut ning numani. Iya. Cekak yo. Mula aku ya njur murah-murah njaluk. Napa, Pak? Ayo Mbak Tatin ngersake napa? Badhe nyekar menapa? Nggih, menika napa, Pak? Sriuning. Nggih. Ya. Nggih piye lah pripun? Sabar nggih, Pak. Nggih ngan mawon. Apa? Kadung tresna nggih. Ya, iki suasanane suasana perkawinan Mas ya. Suasana katresnan. Ya, men saya akeh katresnane Pak Saino Pak kalih Bu Mariem. Ya, ya. Bawani. Rina wangi dadi ati nena tanpa kayung yon marang slirane eno tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna nano neno tan liya among sliramu neno satemah lara asmara ya
Iya. Iya. Neno neno. Pacane sarwa asri droba Ya kadung tresna dilanggamke mlebokke dangdut ya. Dangdut slow ya, Mak. Dangdut slow. Ya. Nek dipethot-pethot kok ndak ngentekke wektu no. Ya. Langgam tok, dangdut tok mula disambung sisan bae. Ngono ya. Heeh. Ki mau Mbak Tatin saka Kulon Progo. Ya. Ayo saiki sing sinden saka Sulawesi. Ya. Mbak Elisa or karo Salaso. Ayo jumeneng, Mbak. Ya. Wis ora usah tak sepoti wis langsung ngadeg wae. Ya. Nggih niki pun ngadeg. Heeh. Nggih sugeng dalu sedaya mawon. Niki sowan wonten ning Ngawu nggih. Heeh, Ngawu Batu Retno. Ngawu boto? Batu. Nganggo boto mboten? Oh nggih Ngawu boto Batu Retno. Oh. Makane untune putih-putih kabeh kene. Sebabe? Lah nek sikat gigine nganggo Ngawu karo nganggo boto. Nek wong jaman biyen kurang ajar lho kowe. Piyahe kene kok ana sing tersinggung piye ora. Ning ya malah apik lho jane tinimbang
pasta gigi janjane cara kuno mbiyen ya pancen nganggo awu. Nganggo poto ya, Pak. Iya, ngresiki wajan barang kae nganggo awu malah resik. Lah Dadi nek sikatan nganggo awu iki tok anggap cangkeme wajan ngono Pak piye? Ya ora kaya senengane ra. nggih niki Pernikahan emas. nikahan emas. Iya, deket Waduh Gajah Mungkur ya adem banget ning kene iki. Nggih, Pak, nggih. Oh iya, Gajah Mungkur. Cecak Waduh. Deket Iya. Waduh. Ngendikane iya. Pak Saino mau cerita karo aku nek pas musim rendeng saka kene iki mung 200 meter. Apa nih sing 200 meter? Waduk Gajah Mungkur. Kene nek mlaku mung 200 meter Oh, nek jauhnya. ketiga ngene iki adohe ya iso luwih adoh mergo banyune asat. Oh, asat. Yo yo. Luar biasa. Nah, saiki berarti ini asat apa ora? Ah iki ketiga ya asat. Oh, asat berarti adoh. Adoh. Iya. Adoh. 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 Yo, gajah. Ya ngaku. Gajah Mungkur berarti nih gajahe kuwi membalik ngono ya, Pak? Ora, kuwi jeneng membalik dengkulmu melocot kuwi ora. Gajah Mungkur Wis rasa tok bahas jenenge Gajah Mungkur ki rasa tok bahas. ora dibahas. Gajah Aku ki Mungkur. penasaran nih Gajah Mungkur. Ayo sesuk liwat Nek mandek. gajah berarti nek Gajah Mungkur ketok apa nih? Wah malah gawe mumet sirahku kowe iki ora. Gajah Mungkur ya ketok burine, ketok bokonge. Ya ora ketok banyune. Ketok banyune. Kok ketok banyune? Lah Gajah Mungkur waduh maksudnya. Pikiranmu bokang-bokong wae lho. Aku mung muni bokonge diseneni, kowe iki sok muni luwih kasar e. Nek gajah numpak becak ketok apane? Ketok ndobose. Iya. Ketok le ngapusi. Nggih, Nah, ngaturaken apa selamat iki apa basa Jawane selamat? Wilujeng, sugeng ya kena, wilujeng ya kena. Selamat tinderek mangayu bagya. Nah, nderek ora ndek. Nek nderek ki mobil kae diderek. Derek manom. Derek mangayu bagya. Iya. Kale Bapak Saino. Saino. Lazarus Saino. Lazarus Saino. Heeh, terus karo ibu Kale Bu Maria, Teresia Mariem. Mariem Wati. Mariem tok ya? Mariem tok ora tambahi Wati kok. Oh, iya. Mariem Wati ora. Mbiyen Bu ketemu Mariem ki nek Bu nesu Mariem. nyemelangi lho. Kenapa nyemelangi? Aku nek nganti Bu Mariem nesu, wow dipenerke nang kowe disumet celeng. Kena kowe ambyar. Apa nek kuine? Meriem? Padake meriam. Meriam bom maksudnya. Ah iya. Ora ya iki Mbak Meriam iki bakul gethuk. Heeh. Dubom Bakul gedhok ning pasar. ning pasar nongko apa nih? Pasar napa, Pak? Nongko. Hah? Pasar Batu. Pasar Batu. Pasar Batu. Bu Mariam berarti nek ketemune karo Pak Saino ning pasar mergo tuku gethuk. Yam tuku gethuk ke ngono ya. Wah, sweet. Sweet apa? Ayo roman kere, Pak. Roman apa? Roman kere. Lah ya ngono kuwi nek wong so sweet ngono kuwi roman kere saka tuku gethuk. Saiki iso 50 taun. Ah iya. Nek wiyaga karo sinden ya mergo ning bis pamane to. Cekel-cekelan tangan dadi roman kere. Roman Ngono kere kuwi, ya. Ya. Kuwi Iya. cek kaya ngono kuwi mah berprestasi kuwi ne. Malah nyatane perkawinane langgeng ya. Langgeng luar Saka wiwitan biasa. Pak Saino mlaku ning pasar kesel terus Bu Mariem lagi ngolak-alik gedhoke tumbas gedhoke Bu dadi lan katresnane Iya. nganti iso 50 taun. Nah kuwi adiling Gusti iki kuwi. Elok ya, Pak. Iya. Ya, Aku ya. kok ora rabi-rabi. Durung ketemu karo jodone. Aku Jajal, sabar ya, kowe- Pak. Jajal, kowe sesuk rasa nyindene dodol gedhok. Oh ngono, Pak. Ambok menawa Ayo, entuk jodohmu. ya bener. Lah nek nyinden aku lek ketemu jodohku kapan? Nah, Saiki nek bengi wayangan, Heeh. esuk turu wayangan meneh. Lah ketemu jodohne kapan? ayo ya, Pak. mane golek kok. Berarti nek aku rasa nyinden ya, Pak. Rasa nyinden tur upama kowe entuk bojo ki paling bojomu ki mati meruput. Kok mati meruput? Gagas suaramu le kaya ngono kuwi wis bojomu ki bludrek terus darah tinggi terus modar. Masa ayune kaya ngene, masa. Nek tangi esuke getangi, Pak. Aku gawe geteh. Bisa modar bojomu pisan. Kudu sing alus ya, Pak. Kudu sing alus. Mulai tak ajari to kowe. Selama kowe ning Jogja rak selalu tak didik
Saya alus. Oh iya. Nderek Mangayu Bagya. Nderek Mangayu Bagya. Ayo tiroke. Nderek. Sing persis suaraku. Derek Mangayu Bagya. Mangayu Bagya. Kagem Bapak Lazarus Sahino kalian Ibu Teresia Mariem mugi tansah tansah pinaringan berkahing Gusti saged langgeng anggenipun bangun katresnan. Aduh banget. Engko kowe nek ra dawa ora trima. Ambenipun apa? Ambene ngembleki kowe kuwi. Ambenipun apa? Anggenipun kok amben-amben. Oh, amben. Pak Sainoro Bu Marim rasa tok pernah kene amben. 50 tahun ki wis dong deke. Anggenipun mangun katresnan. Bebrayan. Oh, bebrayan. Sok tau ora. Bebrayan. Nggih, bebrayan. Nah, putra wayah. Pinaringono. Sehat. Saged mikul dhuwur. Mendem. Ngopo dipendem? Iki kata-kata kiasan Jawa ora di ngopo dipendem. Lah yo mosok dipendem. Mikul dhuwur mendem jero. Eger, ha? Mikul dhuwur mendem jero. Mikul dhuwur mendem jero. Kalian tiang sepuh. Nah, oh, tiang sepuh. Oh ya. Kaya anggur ya, Pak. Orang tua, tiang sepuh. Yo anggape Pak Saino mendemi ngono apa piye? Kok anggur iki ora anggur orang tua ya orang tua. Nggih. Orang tua ya piyai sepuh kok anggur. Ya rasa nesu-nesu, ra pareng. Kok rawet lho. Kudu sabar. Dicontoh Pak Saino karo Bu Maryam iki karena kesabaran iso 50 tahun. Aku ki mbiyen sadurunge kowe melu aku ki sabar banget. Dadi sing salah. Kowe melu aku ki getihku gampang munggah. Nek omong ngawur kandhani ngayal. Iya. Berarti nek sing salah aku. Ah iya kok tidak. Lah kok dijak terus? Sing ngejak sapa wong kowe iki ngintil terus kok. Nanti malam mayang ya Pak? Iya. Ikut. Oh lah. Iya. Ya ora apa-apa. Ya semoga dapat teman terus ya langgeng sampai akhir hayatnya selalu bersama. Moh aku basa Jawa. Angel Pak. Belajar. Kowe iki wis ngisen-isenke aku bola-bali ora. Iya, cah iki radong lho. Wis tak omongi ning ngomah tak omongi ana pitik nyegugruk nang ngisor wit kae. Kuwi kenapa, Pak? Kuwi nek cara pitik teleke putih. Oh, teleke putih ki apa? Lara. Ha kok tanggane iki dunekke, "Weh, teleke putih kok ya, Pak." Kuwi cukup nggo kewan wae, nek menungso aja dunekke teleke putih iso dibandem watu kowe. Ya bener nek lara deleke sok putih barang oh, telek dilikono. Ah, gah. Nek pas ngising karo ndelok. Cangkeme. Mbok menawa tenanan kuine. Kuwi nek omong lak ceplas-ceplos kok. Aja disebutke. Iki ning Jabar Nangka. Iki ora ning iki aja lho, Sa. Iki ning Jawa Tengah lho. Ora pareng. Nek muni arep nuwun sewu nek muni arep ngising ngono kuwi aja muni kuwi. Ning nderek wonten wingking ngono. Nderek wonten wingking? Ya nek ngising nek ora. Wis cilaka. Durung tentu ngising nek. Iya. Ora to balan-baleni ya wae jan tak kepruk modar kowe. Pamane golek kanca, golek mangan ning dapur ya ning wingking. Heeh. Ra mesti ngising to. Ning basane Jawa ki nang kono kuwi. Ha ya ning mburi wingking mburi. Heeh. Coba kowe sekali-sekali sesuk nek bubar rasah bali sik, kowe bali awan terus mlaku-mlaku ning desa ngono nek ketemu ibu-ibu bapak-bapak, "Pak, nderek ngising ora kepruk watu ndasmu." Mosok dikeprok ndase. Nderek wonten wingking. Tata kramane Jawa ki ngono kuwi. Oh, artine kuwi ngising nderek wonten wingking. Heeh. Mah bulan. Nek adus ya tetep wingking. Iya. Oh ya. Oke. Wingking ki artinya neng kono kuwi wingking ki dalam arti kamar mandi. Oh, kamar mandi ki wingking. Ah. Oh, ya. Engko ora mesti takon, nek kamar mandi ning ngarep. Wah. Pecah ndasku suwe-suwe. Nah,
Ayo ora mesti ning mburi ya soalene. Nah, iya. Iya. Nggih, ikut senang. Ini tadi juga udah ada misal. Romo juga masih lenggah ya kayaknya ya. Romo Ya. dari Papua. Dari Iya. Papua, oh, dari lingkungan sini juga ada. Lingkungan Batu Retno nggih. Nggih, lingkungane kene Iya. Paroki Batu Retno. Kuwi sak Nggih. aliran karo kowe ya ta. Saaliran Lah iya nggih. memang bener kok ya. Nggih, niki ngaturaken napa? Apa kowe arep nembang apa ngaturke? Arepa suaramu kagok nek nembang pancen pinter. Ning gumun kuwi lho. Kok stelane cangkem ki piye to ya? Kok stelane. Oh, setelan cangkir. Lah wong nek nembang ki apik kok ngangger omong kok ajak-ajak ae. Iya, rareti ngene iki gawane nek salah ya di ngapura ngono wae lah. Ah nek suwe-suwe ya ora ngapura kowe suwe-suwe ora tau belajar kok. Suwe-suwe ndak dikandani oke-oke tekan omah ya tok lalekke, tekan omah ya tok lalekke. Hayo menungso jarene kadonongan ino salah lali lilo-lilo. Kok jenengan Menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati kok lilo-lilo dengkulmu mlocot. rareti ya? Ora dong ya ora samuni. Ya mung nyontoh kok biasane ngrungokke ben dino ben bengi. Ah iya. Ya kuwi iso tok gawe kaya ngono menungso kedunungan ino. Kadonongan lali apa salah- baleni? Apa, Ino Mas? salah lali-lali. Lali-lali apes. Ino lali salah apes lan mati. Oh, ino salah lali apes mati yo. Apes ora apes. Apes mati. Apes, Aku Nggih. ki kepirangan bola-bali lho kowe sana. Lah iya. Tak jak blonjo ning Jakarta kono ning mall. Wong aku ki ming liwat anu lho no, patung dinai kathok jero karo BH. Iya. Aku ki mlaku alon-alon ki digetak. Delok cawen. Setan ya aku. Seneng ya, Pak. Seneng apa? Aku tok getak aku dadi isin e. Mbok rasa muni ngono kuwi. Kan ekspresi kuwi natural. Iya. Ya ora apa-apa. Yo dibawani Mbak Elisa. Nggih. Napa nggih niki? Lagune apa? Anu pelok wae, pelok pangkur Nggih. Semarangan sampean iki Oh, Pak nggih. Jos. Iya. Yo. Mingkar mingkurengo Karono. akarono kenapa ngguyu? Ora apa-apa. Kelingan kowe nek omong waton jeplak ya aku sok teratapan ya. Lah iya. Mayang ning Pontianak. Iya. Ana penonton ning pinggir panggung muni. Njaluk apa jenenge iki? Banyu langit. Banyu langit, Mbak Elisa, banyu langit. Ora ono kibote nggo cangkemmu iye. Aku salah ngomong barang ra ono gembote aku ngono. Gembot ana dhewe. Ngono kuwi. Digetar. Aku mak tratap ngono. Ayo neng sebrang e. Iya, nek wonge ora trima piye yo tak elekke njukan bocah ora ngono kuwi sing sopan. Lah wong ora mugi kok jrembet bae ora kok. Wes muring-muring pokoke malah. Iya. Nyokoti apa-apa. Apa nyokoti? Kaya tikus, menungso iki Pak padake. Karenan marti Pak aku arep takon. Apa? Iki ngomongke tentang pernikahan ya toh? Heeh. Tentang nek zaman biyen zaman Nabi ya ana Adam karo Hawa. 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 Ora iso apa ya? Hawa. Adam tetep Adam. Adam karo Hawa. Kan Hawa kuwi saka tulang rusuke, rusuke Adam. Nek basa Jawa rusuke apa to? Ya Igo. sulang rusuk ngono wae. Ha, kenapa kok ora tulang endas po tulang apa silit kodhok ngono ki kenapa? Coba aku takon nek kowe dalang aku takon, Mbak. Aku ora iso.
Jare dalang iki ngenek Mama. pitutur lan piwulang. Ah, wis pitutur Modal piwulang. Pertanyaanmu wis ora masuk. Payah iki. Pertanyaan marai bludrek kaya. Oh, tak jelaske. Kena jadi sebabnya apa? Kenapa kok ora ning dhuwur ndas apa ora njupuk tulang ndas apa tulang apa silit apa jeneng? Silit kodhok. Oh, tak jenenge sik ning kono ki lho, Pak. Heeh. Sik ning kene. Heeh. Milih ning rusuk. Heeh. Karena memang pasangan itu harus sama rata. Maksudnya? Kamu kalau jadi suami terus sama istri itu punya sama rata derajate. Nek sing dijupuk kuwi balung ndasmu, ngono. Sik tak ajar kowe. Balung das kok balung dasmu. Iki umpamane gue suami Ora istri. umpamane cangkemmu ki sing elek. Contone. Muni balung das kok balung dasmu. Ya kan contone kowe karo bojomu. Ya toh, Pak? Nek bojomu dijupukke sekondasmu, berarti nih kan kuwi bakal ngungguli bojone. Nek dijupuk saka iki silit kodhok, berarti nih ngisori bojone disio-sio. Dadi dijupuke sing setara tulang rusuk. Ngono ki lho. Paham, Drong? Paham. Seneng aku iki. Cah cerdas. Cerdas. Ben ora di ngonokne kuwi ndak cerewet wae. Iya. Iya. Terus. Mentit meneh sa. Ayo, kaya kowe nek neng Sulawesi kae lho. Apa? Ame nganggo kathok-anthok terus. Wah, semi. Telo iki. Asem ya. Ya Misuh kok ora mantep. Asem. Ngono ya diajarine. Asem mi kowe iki. Telo pancen. Yo. Jos tenan. Apa lahir? Kaya wong bayen. Dokter-dokter kandungan ki tanggap Sasmita iki jane rasa perlu akon ngeden. Nek sing arep lairke sinden yo pangkur Semarangan, Mbak. Nggih. Bro. Oh, dadi kuwi teknike ya, Pak ya. Ha iya. Oh, ya sesoke tak nggone. Arep nglairke malah tembange Sri Uning, mongko nadane rendah kabeh mendelep meneh. Ha iya. Iya. Sinuba Sinukarta mreh Gretarta
tibake apa sah? Tembang kangen wae. Apa? Tembang kangen. Tembak Iya. kangen. Tembang kangen. Oh tembangan, seru-seru tembangnya dari tembak kangen. Tembang kangen. Tembang kangen ya. Ya monggo, ya dados yuk. Mugi-mugi Pak Saino dan Bu Maryam Maryam ya selalu bahagia dalam untung maupun susah, dalam sehat maupun sakit, selalu bersama. Amin. Wes toh, Pak.
Aku sakaremu ora sakaremu. Ora ngurusi kowe aku. Dengkulmu mlocot ki. Kowe iki senengane. Aku iki bocah wis dikandhani nek rampung nyanyi iki sembah nuwun. Sikile rapet, tangane nyembah ning nggon dodo karo ndingklo. Ora ya tetep ngono kuwi. Sembah duwe. Iya. Ya wis ben ra apa-apa arang adat budayane dek ya ngono kuwi. Ning perlu ditata. Perlu engko alon-alon saya apik saya becik. Ya. Yo, genti sing Banyuwangi iki, engko ndak selak. Wis bingungi tangane wis nutuki kotak barang tok. Ayo ngadeg anting, ayo. Nggih. Gameli mboten. Rasah, gameli kaya ledek munyuk ngono. Kowe gelem apa dianggap ledek munyuk? Waduh. Mulane jarikan ki sing apik, jarikan anggere lingguh bedah. Sinden rocker. Hah? Sinden rocker jarikane ya bedah kabeh. Sinden rocker lebokke pipa disumet wae. Rokok ora anu. Ya, Mbak Anting. Semester pinten Mbak Anting? Sekawan. Semester sekawan. Sekolah wonten? Isi Yogyakarta. Jare kuliah kok wis isi. Nggih kuliah ten isi mboten isi opone. Isi nopone to Pak De? Wah, kandhane to. Wingi wis pentas wingi nomor Pak Pak De mbok nyeluk Om. Men rada enom Om. Jenengan ketok tuwa Pak De. Ya ketok tuwake ning kowe nek ngenomke rak ya apik to. Oh nggih Om. Nah, saiki kowe piyai Banyuwangi to? Nggih. Nah, ngucapno selamat kagem Bapak Saino lan Ibu Mariem ning basa Banyuwangi. Ya. Tapi grotal grado lho Pak De. Ora apa-apa. Selamat gawe Bapak Saino lan ambek Ibu Mariem. Ora ana wedhuse. Senes embek Pak De, ambek. Ambeki karo. Ambeki karo kalih. Heeh. Dong dereng. Wis, terus. Pak De ngomel e. Ngayal kok dadi ngayal ngono. Carane montor dadak ngalang. Heeh. Terus napa? Lah kuwi ucapane mau? Nggih. Mugia Gusti napa? Mugia napa iki mugia? Mugia Gusti. Mugia ndene apa? Semoga Pak De, semoga. Oh ya, tak kira nek Mugia ibu kalian kalih. Alah Pak De bingung aku. Bapak Saino ambek Ibu Mariem. Heeh. Ngrasakno bagya mulya ambek ya wis pokoke bagya mulya sak lawase salaminyo. Heeh, kok ki anambek. Iya. Nggih. Wis ora apa-apa. Ya apik kuwi basamu ya. Mulane kesuwen ning Yojo dadi basamu rada lali to kowe ning kono. Nggih. Kulit klinake mulih. Ya. Men jati dirine wong Banyuwangi iki ora ilang. Ya. Nyontoha wong Bandung. Wong Bandung iki dodol burjo ning Yojo 10 tahun ketemu karo wong dodol burjo ning Yojo 20 tahun ketemu basa Bandung. Kumaha namang di dia. Lah kuwi junjung karo daerahe. Ora kowe ning Yojo kesuwen terus lali ro Banyuwangi. Iya, kudu diapalke. Ya ngono ya. Heeh. Bawa. Kowe iki arep ning sawah apa jariane? Kok dicincing-cincingke kuwi? Sumuk. Asumu mbok rasa jarikan. Yo dibawani Anting. Gerajagan. Yo ning niki wau wonten ingkang nyuwun gelang alit ya Pak De. Ya ora apa-apa gelang alit. Kalih ulan andung-andung. Gelang alit sik. Gelang alit. Heeh. Dibawani. Heeh. Mamiat mayo rupane kok lemper suarane apike. Kowe iki nek nyekel mic kok ra iso demes iki apa to? Mesti dadak pamer kelek iki apa? Ciri khas. Ciri khas ya ora sing ngene lho.
Iki wong wedok sopan ngene, rapet ngene. Ora kok ngene. Aduh, kok wangelmu to melu Pak De iki. Ora melu, ora perkara angel, tak ajari sopan. Nah, kuwi jarike dicincenge barang ki arep ngopo? Ben isis Pak De kandhani. Iki sumuk ora enek sik ngepeti Pak De ten mriku lungguh terus. Lu anggepmu kok iki apa dikepeti? Nek dikepeti nek gelem disunduk ya dikepeti. Lho kok asate ayo. Mangsamu. Ayo. Gendeng belam biangan Wis ra iso bali keleke pokoke. Nyeram biai nuswan toro Coba nek tanganmu iki tok cekeli ngau tangan sijine ne, men ora mbegang. Nah. Kowe iki arep nyinden apa arep sumo? Inden Pak De iki lho. Ngicing-ngicing ngene kok. Oh, kulino joget Banyuwangi. Nggih, ngeten iki lho. Piye ngeten iki? Ora do edan kabeh. Yo, ayo, ayo. Sik. Ya. Pianyo wangi. Ya, munggah. Kulan ke keleke. Waduh. Aku dajari sopan kok wadah-waduh ora. Lah bapak-bapak lo seneng Pak De. Lah ya wong kowe ngene kok. Lek ra seneng piye? Mengoe. Segara ke wis. Segara Anggere ra iso bali, suatu saat nek melu aku nek pas turu tak rut tangan. Ya. lolor kidul lalas angke. Wah, jan suarane cah iki jan. Iya, ki lho cincing meneh. Ya Allah, mbok yo dijepet karo karpet wae roko. Lah wong kowe digandani kok sinden kok cincang-cincing. Anggere sak bake tok cincingke. Sak bake tok cincingke. Sak bake tok cincingke. Ayo tekan dhuwur suwe-suwe. Kang kaliwat liwat Ya. Blam. belam Kelek. biangan belam Cahetan. Mbiyen. biangan Ya, mangga, yuk.
tanah endah Gumelyaring gumelyaring ya taman Taman Sarino Swan to sen ra iso duwahi kok kowe iki nek ra cincing pindah nggon anggere muni gumelyaring pindah dono daman atene ngendi-endi kebak urung rampung pindah ben betah. ya yuk Ayo Mas. gelang alit ya monggo yuk Wis kelakon semen lawase isun yariku ketiane semono sonim yani muloriko kutyane ati
wis kelakon semene awase isune ariku ketiane semono suni impiane mulane tukangane ati sekoroyo ono pesisire surwelas ono atase idang kopi balongo raino tangi omong sarito sampun mriki nuwun Pak De pun nggih Ega Linggo oh iya masuk aku gumun nek dadi nemu wong-wong sing kurang saon iya ayo kudune iki pamit sing apik joget ya arep ngunduri kancane saking mempeng karo sindene mburi ditabuk bokonge rada maju iya ayo saking semangate kaya mak nah apa ayo mengko diteruske ya nak ya nggon gara-gara iki wis jam 1 kok ndak lakone ora rampung ya ayo mak tak dherekake ayo nggih reladi sinuwun Prabu Duryuda anu Kilurah Semar Leng-lenging dia mangungkung kanduan rimang leleno leleno tanpa kanen cuma ngawur-awur-wurahan tengarane ngajuri gong maguru gong so tetek kaya putula ora mandrite turangga esti rekatak ning kang dwaja ora katak ning kang dwaja lelayu kitir
perkataan ingkang ducula layu tepit gong manut dawuh bapak kowe karo aku kudu jaga katentreman Karang Kadempel bener ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak sajake mbelani karo Begawan Durna aku wis krasa to ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur iki ana sing jagani awake dhewe sapa Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ning aja nganti dhewe ora ketok nyambut gawe terus pethoke ngonek kira-kira Kurawa Banda kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka yo reng perang ora reng perang wis siap-siap kok ya Sangugaman wis nggawa glati pramuka duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa rawir-rawiran tas malang-malang diputung ayo reng kowe sik tuwa dhisik oke tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku pokoke alukon aku melekas dongeng enthek-enthek si tawungga paten ana temunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lagi ya bener kandamu lali sumber ketiwasan ngagelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi Petruk sampeyan mriki butuh napa belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku kowe. Gong, aku sik, kowe iki ora usah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar para nyata. Kowe wani karo Begawan Durna. Wani merga kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna merga Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki mung nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe.
wani karo tamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok tak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Ya. Sikat, Tru. Ya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan, ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong, tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Mangmeng kalbu bagus. Terus ya. Ayo. Gareng adasar kepara nyata awake ming sak biting majone peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna
Ayo. Ora gelem mulungke Semar. Karang Abang, Karang Kadempel. Piye? Karang Abang, Karang Kadempel. Wani mungsuh nolak kareng tinjung akhirat nyawamu. Geleleng ora. Kowe kok geleleng Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kewandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge Sumbar. Engko sik aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasah direh. Petruk wis gelut. Nah, aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajole ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Lah kok kowe ngece karo aku? Yen ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Nya, lho. Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nya. Nya pecah ndes. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah kowe. Nya pecah ndes.
Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu ya wis. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe wis jeleh kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah meguru karo wis 20 tahun aku sumpah nyo. Weh, tenanan mbok tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Ya wis. Wela ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Ya. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyake. Nyake wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Nya ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kok nya ayo. Kuwi ngapae? Tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nya ayo. Mburi wae nya ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, iya aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Wajange cah kendel ya isih. Oh iya tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngeyel gak wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Ya adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem. Kowe kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes. Utang loro rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap.
Wis. Akhire ming semono. Gile, ayo mbok ping 5 ngkas. Ta. Ya. Mati jeneng aku. Mati jeneng aku. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Ya jajan. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Waduh. Kurang pisan. Ya, nyo. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Der. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kadhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene tenan ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku iki nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Cek aku mbok udu, wak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki nek mangan wonge kelakoni ta omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karangkadempel iki ora duwe salah ora diluput karo negara Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karangkadempel dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ana syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik?
Kelas 3. Ora munggah ping pira? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Nginjen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok? Rok di PP. Oke to apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Ngono ora mentok. Iya ta kowe. Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek ganti bebek. Bebek atus sekali ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng buandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati yang ratu, gong Binathara kok nenggalan nyanyi bebek atus kali sampeyan dhewe. Taran mboten. Bebek atus kali. Depate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Depate sampeyan niku piyayi luhur wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara kira nembah sak kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Ampun kaya ngoten ta Depate? Bebek. Oh, manjan kandhan-kandhane ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak muntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga, ontring dandang manguri. Mangga Pate. Semare koden
prayetna semurires semurires eko balik Titiyani kandayani trisanya purnama sasi Petro dalem Pak Parang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwandarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwandarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak.